kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, tarifnya yo. Rumah minimalis. Ukurannya 5 kali 10, harganya 270 juta. Nang iki, buri iki, omah yo. Nah, saya langsung ya tarifin omah. Nah, sebelahan kene iki wis ana pagar taneme. Nah, mbek ono rostering ini yo. Ambek warnanya beda-beda, penambah kesane estetika. Saya langsung nang area karpote, wis keramikan karpote yo, ambek dhuwur-dhuwur ini, eling meses yo. Nah, iki fasad depan iki batu alam ambek granit, iki nek bengi lampune murup yo. Nah, ambek nang ndukur kono sisan. Nah, nang sebelah kanan kene iki ono taman minine yo. Ambek iki wis gawe sumur bor dhewe. Nah, iki sanyune wis kari nguntir tok. Kerane yo ready, kari nguntir tok. Saya langsung ya lanjut mlebu mrene. Iki. Opo sih Mas? Iki kusene yo, ya almini rek gak tegas yo. Nah, iki langsung nang gone area ruang tamune. Ndukure dawa ngono, lampune cemrentel. Wis, aja kuwatir, gak ngarah lugur. Nah, nang kene iki ono jendelae ready iso dibuka tutup ben oksigene mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Wis balakan kene iki nang gone area kamar tidur pertamae. Nah, iki jendelae ready iso dibuka tutup ben oksigene mlebu metu ben lancar. Nang ndukur iki ono cacapan AC sisan, engko AC-ne ben nggo dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene menggo sebelah kanan kene. Nah, iki nang gone kamar tidur keduae. Padha ana jendela sisan. Iso dibuka tutup sisan yo. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene. Nang kamar mandine kiwa tengene wis keramikan full, WC-ne duduk, screenshot ready. Yo, shower-e iki ready. Nah, iki pintu kamar mandi apik, ono motif kembang ini ben gak polosan. Saiki langsung lanjut mrene nang mburi iki, kira-kira napa? Penasaran padha ae. Tapi kae sih jiro lu. Nah, nang kene iki nang gone area dapur. Nah, iki wis level ready, nek gak ono ngene, tapi pengen ngombe ojo ngene yo, gak apik. Soale muncat yo. Nah, ngene sing apik. Nah, sebelah kiri kene iki gone area tempat laundry room, ndukuran. Tak junang kene yo, ndukure settingan manual tag yo. Sing juga tutup ngene yo. Nah, ben kumbang nek gak cemrentel nang ngarep yo. Nah, saiki langsung ya tak critani nang dapur kene yo. Iki mangko omane regane 270 juta, ukurane 5 kali 10. Untuk 10 lokasi bandingno wis, mereka 4 yang jangan dibuka yo. Wis meneh kasih suwe bleng lepet dapur iki, Mas.